ngaten wingking kula paman. Wahaha. Gagah gedhe dhuwur timbang bapa dene tanding lawan Rajamala. Yai Rajamala iki tandingmu. Weladal. Ora nganti sak banyon aku iso moteng-moteng kandhane Kakang Bagus. Bocah saka ngendi iki Seta? Menika lare saking pejagalan naminipun Jagal Bilawa. He Gus, apa bener kowe kang ngaran Jagal Bilawa? Wah, ora badhe ngaling-aling. Aku Jagal Bilawa. Ayo, endi sing njaluk ondal-ondal waduke? Wah. Inggih, Paman. Pangapunten. Dawuh saking Dewa Ji boten ngawontenaken ngabotan yen ora totoan mokal ramen kuduane. Wah. Waniyo. Aja menye-menye duwe-duwe ora. Inggih, nderek Paman Bagus. Ayo, kowe njaluk totoan pira? Sak miliar piye? Inggih, kula nderek Paman Bagus. 1 triliun? Ayo, kowe wani ora? Yen ora wani aku tak mulih wae. Inggih, Paman. Wantun Bagus. Praon. Wis dipentokke pisan. Bur manuk. Bur manuk menika menapa Paman? Umpamane yen jago saka kraton Wirata kalah, Prabu Matswapati kudu lunga ngadeg tanpa kena nggawa bondo sing tegese kraton Wirata dadi regemane Kencaka nanging kosok baline lamun to jagoku si Rajamala kalah ora mung kepatian ning guruku tak udhoke. Kok dados mengaten menika kados pundi? Wah, umparen. Cetha lamun to wong-wong elek kuwi bakal njungkengke marang kawibawane ratu. Ngrubuhke marang ngadeking negaraku sing bakal ngadili. Inggih, yen tetela kados mekaten kula namung nderek Bagus. Iki wis manjer tengahing bedhug. Jago enggal diwiwiti abar liyane jago mudhun saka panggung. Apa mau jeneng? Wah, Jagal Bilawa. Aku mung ngeman karo kowe. Mumpung kabeh iki durung kebacut, kinggo bisa direka daya reka-rekae. Kowe perang karo aku ning kowe ngalah. Kowe ketok ngalah. Engko nek wis rampung adon-adon jago kowe tak sangoni jalik perang miliat. Omong. Dhuwit. Iki ana rokok Marlboro Krata gelem utawa njaluk omah sing magrong-magrong utawa kowe njaluk es maca yo tak tukono. Ning yo kuwi ning kowe reka-reka kowe kalah karo aku. Tak sawang modelmu kuwi rai wong ra duwe dhuwit. Piye wani ora? Wah. Ono blabar kawat ning kene dudu papane wong nyang-nyangan anane wani apa mati. Anane urip utawa mati. Kowe wani tenan karo aku? Ora usah dadak ari. Wis munggah ning